Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Keranten napa nek wis diparing padang ati niku menungso nek duwe dosa mesti gampang nglakoni tobat. Menungso niku kathah salah napa mboten, Pak? Kathah dosane mboten, Pak RT? Kathah. Dadi nek ngono kuwi berarti ndang nglakoni tobat. Contohnya apa Pak RT contohnya? Lagi diomong dan tipe ternawau loh. Kelingan aku malah. Nuwun sewu nglakoni maksat napa dosa mandang lakon tobat. Keranten nek gelem tobat niku rahmate Gusti Allah bakal diturunno ing menungsane. Lah nek wis tobat niku pripun? Sare tobat niku enten sekawan, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan badhe nglakoni dosa misale isuk mengkep padangen orang nglakoni salat subuh. Iki sing ringan mawon. Ini mau salat subuh mboten, Pak? Salat, alhamdulillah. Kok isuk mengorang nglakoni salat subuh berarti jenengan dosa. Berarti nglakoni salah. Lah pripun syaratnya ngoten niku? Yaiku bi arba isya'i. Kalan papat pira-pira nglakoni. Yaiku bizabatul qalbi. Yaiku getun ing jero ati. Jenengan orang nglakoni salat subuh ning jero ati getun apa mboten? Getun. Diingi bar minum-minuman keras berhae getun apa mboten? Getun. Jare nggo jamu. Dadi nek tobat niku siji ning jero ati kudu duwe rasa getun nyesel. Lek bae ngono diteruskan apa? Wal istighfari bil lisani, maca istighfar dengan lisan, nyebut asmane njaluk ngapurin Gusti Allah astagfirullahal adzim. Nek getun kudu istighfar, kok getun to, Pak. Nek badhe getun istighfar pripun apa oleh? Wa tam'il aini wa khidmatul jawarihi. Wa tam'il aini lan ngetokno luh nangis mergo nglakoni dosa. Nek bar haik ngoten niku benjing nangis mboten, Pak? Mboten. Iya ta iki. Lah iki wah tobaté piye jane. Niki dawuh Kanjeng Nabi ngoten iki. Dawuh Gusti Allah ngenten Nabi Allah Musa ngoten niku. Umat Nabi Musa niku nate enten sing duraka Gusti Allah. Terus Gusti Allah negur ten Nabi Musa ngeten iki. Siji,